kepada beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Muhammad Yahya Abdullah wekdal saha panggenan kasumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman akramana bil Islam wa a'azzana bil ubudiyatillah alladzi jama'ana fi rihabih fi hadzal majlis al mubarak wa fi hadzal ma'had al mubarak wa bi hadhihi al munasabah al mubarakah fi munasabati haflah at-tashakkur wal ikhtitam fi ma'hadina al-syar'i al-mahbub al-mahad al-ukhuwah Sokaraja. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati, yang sama-sama kita muliakan, keluarga besar Pondok Al-Ukhuwah, wa fi muqaddamihim sederek kaula Gus Rauf, lajeng Gus Faiz kalih lintu-lintunipun para alim, para ulama, para kiai, sederek-sederek kaula niki saking Rijalul Ansor, saking GP Ansor, wabil khusus niki sederek kaula Mas Ivan nggih, calon wakil bupati kita. Jenengan dongaaken niki nggih, mugi-mugi insyaallah lancar, sukses. Allahumma waffiqhu li sayri ala siratik walittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma haqqiq lahu bitanatan salihah li ajli maslahati sya'ab fi Purwokerto au Banyumas. Para wali santri, bapak-bapak, ibu-ibu, para peserta khatmil Quran, adik-adik, para hadirin hadirat yang berbahagia. Niki sakderenge kula matur dumateng panjenengan sedaya, kula badhe ngaturaken pangapunten ingkang kathah. Nggih. Sepindah niki kawula niki nek bahasae taksih napa nggih radi kagok nek cara Cirebon niku nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kula niki wau sempat diskusi nggih kalih Gus Munif kalih Hawaris wau nggih. Kawula niki nembe wangsul saking Seria. Ngertos mboten Seria, Bu? Mboten nggih, pun anu Seria niku sebelah wetane Purbalingga menika lho, Bu, nggih. Nggih, mulai 96 dumugi 2013. Lah niki kedanguan teng mriku. Lah niki kula taksih belajar bahasa Jawi malih niki bahasa Jawa niki nggih. Kaping kalih niki bahasanya campur-campur mawon Bu nggih, kadang Jawa kadang nggih bahasa Indonesia. Nggih, nek bahasa Arab panjenengan kula mesti jenengan malah mboten paham niki nggih. Kaping kalih niki pengaosan kados ngeten niki ingkang asring dipun rawuhi niku kalih mas kawula nggih. Niku nek mboten Gus Abbas, Gus Faris, kadang Pak Lek kula niku Kiai Mustafa Akil Siraj nggih. Lah niki kawula niki nembe kali tahun menghadiri atau memenuhi undangan pengaosan kados ngeten menika. Dados niki kula dereng biasa niki nggih. Napa malih
wau dipun sampaikan badhe maringi mau'idhah hasanah. Wah niki kula radi grogi niki mau'idhah niki nggih. Kula badhe cerita mawon lah mangke nggih. Mugi-mugi mangke napa ingkang kula aturaken wonten manfaatipun. Wonten manfaat kali berkah insyaallah nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia. Niki pengaosan-pengaosan teng Indonesia niku pancen kula tingali nggih. Niki ya semarak, ya kompak, ya guyub. Napa malih teng daerah Purwokerto nggih. Niki kula nembeh ping pinten kula saged sowan teng ngisi pengaosan teng Purwokerto niki. Saged kaetang nggih. Kang Asring kula niku teng daerah Kilen, teng daerah Subang, Purwakarta nggih, Cilacap, Sumedang, Garut, Bandung nggih, ngetan niku nggih paling Comal, Pemalang. Terus napa Moga niku Purbalingga nggih. Lah alhamdulillah ing daluh menika kula saged sowan dumateng ngarsanipun panjenengan sedaya. Niki pancen pengaosan niku nggih mulai awal sak sampunipun Idul Fitri. Niku jadwal sampun penuh nggih. Pokoke nek mboten halal bihalal niku nggih wonten pengaosan sederek-sederek kita ingkang badhe tindak haji niku ngawontenaken pengaosan nggih kang disebut dengan walimatus safar. Mangke disambung malih menjelang tahun baru Islam. Lah niku juga dalam rangka menyambut 1 Muharram. Niku nggih isinya pengaosan. Niku diselingi kali napa pengaosan-pengaosan ingkang lintunipun. Wonten ngantenan, nggih wonten khitanan, nggih wonten syukuran apa mawon niku nggih mesti wonten pengaosane. Disambung malih kali bulan Maulid. Lah niki nggih kula niku nate ngisi pengaosan dalam rangka Maulid Nabi niku pun tanggal 20 kali. Nah niki pun tanggal 20 kali niku itu masih ada Maulid Nabi. Saking senenge napa pengaosan. Lah kalau wingi lah niki nembe mawon niki nggih 1 bulan penuh. Niki bahkan wingi tanggal kali niku kula ngisi teng Majalengka niku nggih dalam rangka atau bimuna sabati dzikra al-Isra wal Mi'raj. Niku pun setunggal sasi langkung niku pun tanggal kali ruah ya tanggal kali Sya'ban niku nggih taksi wonten acara Isra Mi'raj. Lah niki pun melebet bulan Sya'ban, sudah masuk bulan Sya'ban, ini sudah banyak pengajian-pengajian dalam rangka haflah akhirus sana atau haflah khatmil Quran atau pengaosan-pengaosan kang lintunipun nggih kathah niki sebulan penuh jadwale niki. Lah di instansi-instansi pemerintah, di kantor-kantor pemerintah menika nggih biasanya menjelang bulan Ramadan itu juga mengadakan pengajian dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Lah dalam bulan Ramadan, nah ini juga ternyata di luar pengajian-pengajian rutin, baik sebelum melaksanakan traweh atau setelah sholat subuh atau sebelum buka puasa menjelang maghrib, itu ada pengajian-pengajian yang kita kenal dengan istilah kultum. Memasuki tanggal 17 kita juga disirami pengajian-pengajian lagi yang dikenal atau yang biasa kita peringati yaitu dalam rangka nuzulul Quran. Lah malah niki wonten niki kula niku nate nggih saya itu pernah diminta ngisi pengajian teng daerah sebelah selatannya Buntet teng dusun kula niki nggih. Niku kula tanglet teng kang gada acara Pak. Acaranya apa Pak? Anu Pak Kiai acaranya ngobong bata. Boto ini loh ya. Ngobong boto niku nggih wonten pengaosane. Lah niki kan biasa teng niku terkenal teng daerah Cirebon sebelah kidul nggih. Niku wonten kegiatan home industri nggih, bisnis niku nggih usaha. Lah niku pekerjaannya bikin batu bata. Lah niku kan boto niku kan saderenge diobong. Lah nek kersane batanya itu jadi berwarna merah, lah itu kan harus dibakar. Lah
sebelum dibakar niku nggih ternyata ngawontenaken apa pengaosan. Jadi dalam rangka ini ku ngobong bata lah ini ya. Saking senengnya nopo ngaji. Lah niki malah kang langkung aneh malih. Nah niki nggih. Kaula niku nate disuwun ngisi pengaosan teng daerah Juntinyuwat. Niku daerah Indramayu. Nggih, sak derenge Balongan Pertamina niku. Nah, niku nyuwun, Kang, nek teng Cirebon niku biasane nek kiai-kiai taksi nem ngoten niku ditimbali Kang. Kang, saged mboten ngisi pengaosan teng daleme teng griyahe kula. Acarae apa, Pak? Acarae ngali jeneng jare. Nah, niki. Ngali jeneng niku nggih wonten apa? Pengaosane. Lah kula tanglet Kang dile jenenge sinten, Pak? Niku bojo kula, Kang. Niki bojone ya, istrinya mau ganti nama itu ada pengajiane. Lah kula tanglet kok bojone panjenengan digentos jenenge niku kenging nopo? Lah bojo kula rewel banget ya Kang, cerewet. Nah niki nggih bojone rewel, bojone cerewet, ben mboten rewel malih niku digentos jenenge niku nggih wonten pengaosane. Lah lajeng piyambake nggih sanjang. Kula niku ampun saya Kang pun pegel, saya itu sudah capek lihat istri saya itu cerewet sekali, rewel sekali. Saya ngomongnya 10 kali, dia 100 kali. Kalau saya terlambat pulang sedikit aja, waduh galaknya sudah melebihi Kapolsek di Juntinyuwat itu. Mau saya cerai, saya kasihan Kang katanya. Anak-anak saya sudah banyak. Saya sampaikan, Pak, sampun jenengan pegat. Jangan dicerai. Wis pancen nasibe panjenengan niku ya gada istri ya rewel cerewet ngoten niku. Biasane nek rewel niku malah ngrizkeni niku kata rizkiye niku. Dados sampun dipegat niku. Niku titipane mertuae sampean. Salah setunggale hambae Gusti Allah. Salah setunggale umate Gusti Kanjeng Nabi. Sampun jenengan pegat pun dinteni matiye mawon. Lah niki akhirnya kula tanglet lah istri jenengan niku jenenge sinten kok saged rewel mengkoten niku. Jebole jenenge anu Kang. Bojo kula niku jenenge Madonna. Lah ya iki Kang marai rewel niku. Lah wong Juntinyuwat wong Indramayu mawon kok jeneng istrinya sinten? Madonna. Ya akhirnya rewel ngoten niku. Lah niki napa saking senenge napa pengaosan. Tapi nuwun sewu niki nggih. Semaraknya pengajian, guyubnya pengaosan, kompake pengaosan, yang hadir juga semarak. Dalam 1 tahun itu selalu diisi dengan pengajian khususnya warga NU. Niku mesti pengaosan sedoyo. Tapi dampak lah niki nggih. Dampaknya secara kehidupan kita sehari-hari niki dereng wonten. Insya Allah nek teng daerah niki insya Allah niki efeknya luar biasa. Niki khususnya teng daerah kula niki nggih, daerah Cirebon, Indramayu, daerah Subang, mboten wonten efeke kula tingali niku. Sak badane ngaos niku nggih, sak sampune ngaos niku ingkang wau minum-minuman nggih nglajengaken nerasaken acara minum-minuman malih. Kang asale begal nggih begal malih, kang judi nggih judi malih. Mabok-mabokan, berzina, begal, dados Masya Allah luar biasa niki. Berarti pengaosan-pengaosan yang diselenggarakan oleh kita niki belum berdampak secara signifikan. Paham mboten Bu signifikan wonten Bu? Lah mesti mboten paham engko piye. Tidak ada dampak yang kita rasakan. Nah, niki belum ada dampak. Lah niki kula niku menganalisa, mengevaluasi, kang salah niku sintene? Kang salah niku nopo materi dakwahe, nopo objek dakwahe kang mirengaken pengaosan, nopo ingkang maringi pengaosane. Lah niki kesimpulan kula sementara minimal sampai dalu menika nggih, niki khusus kangge kawula niki nggih. Kula mboten menggeneralisir atau pukul rata mboten.
Tapi setidaknya sampai malam ini ketinggalan ingkang salah menika ingkang menyampaikan ceramah. Pinter maringi nasihat, pinter membawa pesan-pesan kebaikan baik dari Al-Quran maupun Al-Hadis, pinter memberikan mau'idhah, pinter memberikan tausiah, tapi dereng saged nglampahi piyambak. Namun pinter nasehati ngangge tiyang lintu, pinter memberikan nasihat buat orang lain, tapi belum bisa mensuri tauladani atau mencontoh sikap dan lakwe Gusti Kanjeng Nabi. Dereng saged. Kados kawula piyambak niki, nggih kula bidal saking griya niku pun kula niyati. Niki kula mboten badhe maringi mau'idhah napa tausiah mboten niki. Nggih. Pokoke mugi-mugi napa ingkang saged kula aturaken niku wonten manfaate. Wonten mawon. Niki pengaosan yang pertama dan utama niki ngangge awak kula piyambak rumiyin, nek wonten manfaate, wonten gunane, monggo jenengan pendet, monggo jenengan pirengaken, monggo jenengan praktekaken. Lah niki masalah akhlak, nggih. Kula badhe cerita niki. Badhe cerita sakedhik. Saya dulu waktu masih menjadi mahasiswa di Damaskus University. Kula mulai belajar teng Damaskus mulai 96 nggih mondok lajengaken nerasaken kuliah nggih kalih ngaos malih sampai nembe wangsul kala wingi 2013 menika. Lah niki tahun pemilu tahun 99. Nah niki. Tahun 99 saya diangkat untuk menjadi panitia PPLN. Nah, niki ngertos mboten PPLN, Bu? Wah, niki mboten ngertos nggih. Kang Nem-nem mestine ngertos niki nggih. PPLN niki panitia pemilu luar negeri. Panitia pemilu luar negeri. Niki karena banyak melibatkan mahasiswa waktu itu pihak KBRI, Kedutaan Besar Republik Indonesia yang ada di Damaskus. Saya kebetulan dapat tugas untuk mensensus warga negara Indonesia yang ada di Siprus. Ngertos mboten Bu Siprus, Bu? Mesti mboten, kula nggih pun nyangka niku mesti mboten ngertos njenengan. Nggih Sukaraja mriku taksi ngidul niku pundi ngidul niku mriki niku. Niki ngidul mriku nggih Bu nggih. Sukaraja ngidul. Oh ngidul niku mriku nggih. Wah niki kula radi pangling ngeten niki. Lah niku ibu kotahe Nikosia. Siprus niku Bu 80% agamane Katolik. Agamane Katolik. Nggih. Niki Siprus niku wonten kalih, wonten Siprus Yunani, wonten Siprus Turki. Nah, menika ingkang Nikosia ingkang agamanipun Katolik 80% niku Siprus Yunani. Nah, saya naik pesawat dari Bandara Internasional Damaskus sampai ke Nikosia itu kira-kira perjalanan 45 menit. Sesampainya di Nikosia, setelah proses imigrasi selesai, paspor saya dicap, di stamp bahwa saya berhak atau diperbolehkan untuk memasuki wilayah Siprus. Saya langsung ke bagian bagasi untuk ngambil koper. Ternyata koper saya itu hilang. Koper saya ini yang isinya alat-alat tugas saya dan beberapa pakaian itu hilang. Saya lapor ke security, ke keamanan di Bandara Nikosia bahwa saya bernama Fulan, penumpang nomor manifest sekian, pesawat sekian, saya telah kehilangan satu koper. Nah ini setelah laporan, karena barang saya sudah koper tidak ada, akhirnya kaula niku langsung istirahat teng hotel. Kira-kira perjalanan 1 jam dari Bandara Nikosia teng hotel. Nah, ini belum 2 jam saya istirahat. Nah niki nggih. Koper kula kang wau ical menika
ternyata ditemukan ya, dan dikembalikan, diantarkan di hotel saya tempat istirahat. Lah niki di negara, nah ini di negara yang mayoritas beragama Katolik, 80% beragama Katolik, yang kiblatnya itu ke Vatikan di Roma, yang 20% ateis, ya, yang Islam itu hanya pendatang termasuk masyarakat Indonesia. Itu ternyata koper saya yang hilang tadi ditemukan dan diantarkan ke hotel saya. Ini Pak, kopernya sudah kami temukan dan sekarang saya antarkan. Silahkan Bapak menerima. Nah ini sebuah fenomena pemandangan atau kejadian yang ironis. Ironis ini sangat disayangkan. Ternyata kejujuran, nah ini kejujuran itu masih saya dapatkan di sebuah negara yang notaben atau notabennya itu apa bahasa Jawa itu notaben itu ya, yang catatannya itu yang tercatat bukan negara Islam. Lah niki coba bandingkan panjenengan nggih, di Siprus itu koper hilang ditemukan dan dikembalikan. Bandingkan dengan di terminal Purwokerto. Nggih. Nek wau napa barang hilang ditemukan. Ah ini, barang hilang ditemukan dan diantarkan. Lah kalau di terminal Purwokerto barang ada bisa hilang. Ah ini. Lah ini contoh. Lah ini saya merasakan itu ketika saya berada di Siprus. Yang kedua, masalah akhlak. Persoalan disiplin. Disiplin waktu. Saya Mas Ivan waktu di Beirut itu kebetulan saya kos itu sewa rumah dengan teman-teman yang baru masuk Islam. Itu ada yang dari Kanada, ada yang dari Amerika, yang dari Inggris, itu baru masuk Islam. Mereka pengen belajar bahasa Arab dan pengen belajar Islam. Ternyata ini bapak-bapak, ibu-ibu, saya belajar disiplin itu sama mereka. Bukan sama penduduk Arab. Bukan. Saya belajar disiplin itu sama mereka. Saya kalau punya janji dengan mereka, teman-teman dari Eropa, dari Amerika itu, ya, baik Amerika Serikat maupun dari Amerika Latin, itu mereka selalu menepati waktu, menepati janji. Saya punya janji jam 8, mereka jam 8 kurang 5 menit itu sudah berada di tempat, di lokasi. Kita janji besok jam 1, sebelum jam 1 kurang 10 menit, nah itu kita sudah mereka sudah menunggu kita. Nah ini saya belajar disiplin itu bukan pada penduduk Arab di mana saya pernah belajar di sana. Wah kalau Arab itu malah lebih nemen nih Kita janjinya ini, janjian sama orang Arab ini, khalas bukrah katanya udah besok. Itu minggu depan kita baru ketemu. Khalas ba'da sa'ah katanya udah nanti setelah 1 jam lagi kita ketemu. Itu 5 jam kemudian kita baru ketemu. Nah niki ternyata dalam beberapa hal saya juga nggih kawula niki. Nah ternyata menemukan juga kula niki terutama niku teng masyarakat teng warga NU. Nah niki nggih. Wah, ini kalau ada rapat-rapat, ya ini rapat di kantor mana saja di NU, di mana di Ranting, di PC, di niki nggih. Rapat mangke jam 1 ngoten niku nggih. Lah mangke mulai rapat niku bada asar niku, sak sampune asar niku. Wah. Itu malah kalau kitanya tepat jam 1 malah di seneni kula niku. Disalah-salahin, digoblok-goblok. Loh panjenengannya salah. Loh kok jenengan terlalu tepat waktunya itu. Lah niki disiplin itu yang pernah diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah warga NU niku tepat waktu niku namung pada satu hal. Namung setunggal nek buka puasa. Nah, kalau buka puasa mesti tepat tepat waktu. Lah ini.
ini sebelum adzan maghrib itu mesti sudah berada di depan hidangan makanan ini. Setengah jam sebelum adzan maghrib kita sudah tepat waktu. Disiplinnya itu hanya pada satu hal, yaitu apa? Buka puasa. Lah kula niku nate juga dalam rangka menjalankan tugas ya. Saya ditugaskan oleh KBRI, ada tugas waktu itu ke Emirat. Nah, ini Emirat ini saya kagumi dari sisi disiplin. Meskipun negara Arab, tapi lumayan. Lalu lintasnya itu disiplin lumayan. Ya. Kita ini kalau ada isyarat, ya isyarat atau lampu bangjo ya istilahnya kalau kita itu ya, lampu merah itu. Kalau sudah kuning, itu kan sebenarnya sedang memberikan aba-aba supaya kita ngerem atau apa? Mengurangi kecepatan kendaraan kita. Itu maksudnya apa? Nanti pas lampu merah kita itu berhenti. Nah kalau di Indonesia yang saya tahu dan akhirnya saya juga terkena arus ya, terbawa arus itu ya, terkontaminasi istilahnya, terkena polusi. Saya akhirnya terbiasa kalau bawa mobil sendiri pas lampu kuning itu malah kita ngebut, supaya nggak kena lampu merah. Nah ini repotnya lagi kadang-kadang begitu nerobos ditilang, loh bapak kan sudah tahu itu lampu kuning, itu beratnya tanda-tanda mau menyala apa, mau lampu merah mau menyala. Loh kok bapak kok nerobos saja? Loh saya nggak tahu kalau bapak ada di sini katanya. Wah ini berarti disiplinnya itu mergi wonten polisi ya ini ya. Kalau apa? Kalau ajaran Nabi persoalan disiplin itu bukan karena ada penjaga, bukan karena ada apa? Ada polisi, bukan juga karena ada satpam ya. Tapi dalam kondisi apapun, dimanapun dan menjadi apapun kita harus terbiasa untuk belajar apa? Disiplin. Lah, niki bapak-bapak, ibu-ibu, kita itu masih punya harapan. Harapan yang sangat besar terhadap satu-satunya lembaga, satu-satunya tempat pendidikan yang masih mengajarkan pendidikan akhlak, nggih, niku namung lembaga pondok pesantren, namung lembaga madrasah. Niki teng Indonesia nek mboten wonten madrasah, mboten pondok, wah ngapunten niki. Negara Indonesia niku ketinggalan sampun bubar niku. Nggih, menawi mboten kedah ngentosi 2030. Nggih. Tidak harus seperti apa yang disampaikan atau statementnya Pak Prabowo itu 2030 Indonesia bubar. Malah mungkin sebelumnya bisa saja bubar. Tapi kita masih optimis. Kita masih besar harapan kita. Untuk anak didik kita. Untuk santri-santri kita. Untuk generasi kita. Bahwa satu-satunya lembaga pendidikan yang masih mengajarkan akhlak itu adalah pondok pesantren. Dados kawula suwun niki nggih dalam forum menika acara haflah at-tasyakkur wal ikhtitam niku tanpa terkecuali yang hadir di sini baik para tamu, baik para wali santri, bapak-bapak, ibu-ibu, kita pertahankan, kita dukung nggih lembaga pondok pesantren yang sudah mengalami pergeseran nilai, nggih kita dukung. Harus kita dukung. Karena apa? Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia. Karena yang akan merawat negara kita ini ke depan, ya, 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan itu adalah anak-anak kita. Generasi kita yang kita didik sekarang. Lah niki insya Allah bapak-bapak, ibu-ibu, saya itu ketika belajar di luar negeri selama belasan tahun, niki nggih kula kedah cerita niki. Ini sebagai bentuk optimisme saya, rasa bangga saya dan besar harapan saya terhadap negara atau apa? Negara Kesatuan Republik Indonesia. Alhamdulillah nggih, kula wangsul saking Damaskus, alhamdulillah bingkai NKRI ya, Negara Kesatuan Republik Indonesia niku sampai sak menika tetap utuh, tetap bisa dipertahankan. Betapapun nggih bahwa negara Indonesia itu terdiri dari 17.000 pulau yang panjangnya katanya
Wah, kurang tahu ya sepanjang pantai itu di Indonesia itu berapa kira-kira ini? Ada yang tahu ini? Terdiri dari berbagai suku. Bahasanya katanya sampai 340. Lah ini ternyata Indonesia ya masih menjaga persatuan dan kesatuannya. Saya mengamati, menganalisa ya terjadinya konflik di Timur Tengah menika, nggih. Konflik terjadi perang. Niki Masya Allah luar biasa. Padahal mayoritasnya agama nopo? Agama Islam. Tokoh-tokoh agamanya luar biasa. Tokohnya luar biasa, alim-alim, profesor, doktor. Tetapi mereka tidak mampu untuk menyatukan rakyatnya, menyatukan komunitasnya, menyatukan masyarakatnya untuk tetap bersatu di bawah satu bendera. Misalnya contoh negara Syariah yang sekarang masih tercabik-cabik. Padahal tokohnya luar biasa. Dari guru-guru saya di sana itu tokoh yang sangat alim, yang sangat pintar. Dari Muhammad Said Ramdan Al-Buti, Dr. Wahbah Zuhaili, Syekh Rajab, Syekh Ahmad Kaftaru, itu luar biasa. Tapi sampai sekarang ternyata masih bisa dicabik-cabik, bisa dipecah belah oleh pihak luar. Teng Mesir, nggih. Mesir niku nggih luar biasa. Tokoh-tokoh Islamnya, orang-orang pintarnya, Dr. Usamah, Dr. Ahmad Thayyib, itu luar biasa. Dr. Ali Jum'ah, nggih. Teng mriki wonten ingkang alumni Al Azhar Kairo, wonten. Wah, niki luar biasa niki. Tetapi tokoh-tokoh di Mesir juga tidak bisa menyatukan masyarakatnya, tidak bisa menyatukan umatnya, yang sampai sekarang juga meskipun berkurang tapi sempat chaos lama. Chaos itu ribut, konflik. Contoh lagi bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia di Somalia. Somalia itu dalam fikih semuanya mengikuti madhab Maliki. Maliki semua madhabnya. Dalam thariqah, lah niki nggih, bicara thariqah niki berarti akrab kali dunia NU, kali masyarakat NU. Thariqah niku teng Somalia niku nggih 90% iku thariqah Syadzaliyah. Ini termasuk thariqah Mu'tabarah, nggih. Thariqah yang dianggap oleh Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Tapi ternyata Somalia juga dianggap negara yang gagal. Negaranya bubar. Padahal 100% agamanya nopo? Islam. Madhabnya 100% madhab nopo? Maliki. Thariqah 90% thariqah nopo? Syadzaliyah. Pun contoh malih Afghanistan. Nah niki nggih. Afghanistan menika niku dalam berfikih ya 100% agamanya Islam ya. 100% agamanya nopo? Islam. Itu yang 90% madhabnya Imam Abu Hanifah. Dalam berfikih mengikuti madhab Hanafi. Yang 10% itu Syiah. Dalam berthariqah, lah ini orang-orang Afghanistan mengikuti thariqah Naqsyabandiyah. Nah itu sekian puluh tahun ternyata negaranya juga tercabik-cabik. Dijajah pertama oleh Uni Soviet, yang kedua oleh pasukan sekutu yang dipimpin oleh Amerika. Lah niki ternyata Indonesia yang terdiri dari berbagai pulau, panjangnya luar biasa, terdiri dari berbagai suku, terdiri dari berbagai bahasa, ternyata sampai hari ini masih bisa dipertahankan dalam bingkai nopo? NKRI. Niki panjenengan niku nggih pun nitipaken putra-putrine panjenengan teng pondok pesantren niku sampun leres. Panjenengan pun daftaraken putra-putrine pun panjenengan teng madrasah nggih sampun leres. Jenengan putra-putrine jenengan sowanaken teng para kiai, teng para asatid niku nggih pun leres. Pun mboten usah khawatir. Mangke putra kula niku saged kerja napa, jadi apa, posisinya bagaimana, bagaimana cara mencari rizkinya. Wah, gak usah khawatir. Kula niku sengian ngeten. Pas teng Damaskus, saya itu pernah di perpustakaan itu buka kitab Bustanul Arifin. Nah, Bustanul Arifin ini salah satu kitab ya yang populer teng Indonesia
asline niki nggih teng pondok-pondok niku biasane diwaos kali para yai niku kitab napa Bustanul Arifin. Ingkang ngarang niku Abu Laits As-Samarqandi. Pada halaman sekian lah niki kula kesupen niki nggih halamane niku. Ternyata itu disampaikan bahwa Gusti Kanjeng Nabi niku sempat mendoakan ya, sempat mendoakan bahwa para kiai, para guru ngaji, para ustadz, para santri niku sempat didongaken kali Gusti Kanjeng Nabi niku tidak mungkin kaya, orang mungkin sugih. Lah niki kula langsung don niku nek don niku langsung semangat kula niku turun. Kula niku kalian apa siwek ngaos, siwek mondok loh kali Kanjeng Nabi didongaken melarat. Napa wonten panjenengan ingkang pengen melarat niku? Mboten wonten nggih mesti pengennya sugih sedaya. Lah kok para yai, para ustad, para guru ngaji, para santri kok didongaken apa kali Gusti Kanjeng Nabi? Melarat lah. Niki kula niku sempat akhirnya mboten semangat, Bu. Wah nek ngoten kula wangsul mawon lah, mboten usah ngaos, mboten usah mondok, mboten usah belajar agama. Lah untungnya lah niki nggih, untungnya itu saya kemudian mencoba untuk mengkomparasikan. Napa komparasi niku, Bu? Membandingkan atau meneliti hadis yang dalam Bustanul Arifin, cobi kula buka kritik atau kitab kritiknya ya. Kritik hadis ya yang dikarang oleh Imam Az-Zahabi. Lah ini ternyata lah niki kula niku bingah malih semangat malih karena ternyata hadis yang dinukil ya, hadis yang dikutip oleh Abu Laits As-Samarqandi dalam kitab Bustanul Arifin niku hadise dhaif. Lah niki kula akhirnya semangat malih niki nggih. Berarti meskipun napa dados yai, dados ustad, dados pengasuh pesantren, pengasuh majelis taklim, guru ngaji nggih tetap diberi kesempatan untuk menjadi kaya, untuk menjadi pengusaha, untuk menjadi bisnismen. Dados mboten usah khawatir nggih. Niku hadisnya napa dhaif. Lah niki bapak-bapak, ibu-ibu para hadirin yang berbahagia. Niki kula badhe cerita niki. Nggih. Bahwa kesuksesan anak-anak kita ya. Bahwa keberhasilan anak-anak kita ya, itu dipengaruhi oleh beberapa faktor. Niki nuwun sewu niki sampai jam pinten niki? Nuwun sewu Gus Faiz. Sampai jam pinten Gus niki? Wah niki meh jam 12. Niki nek kula teng Indramayu empun doa niki. Napa malih nek ceramah teng kota niku teng kantor-kantor napa teng kota nggih masyarakat kota niku jam 11 niku harus sudah selesai. Saya malah kalau lambat itu dikirimi surat sama panitia. Pak Kiai mohon di ini katanya besok kita masih kerja. Lah niki bapak-bapak ibu-ibu bahwa keberhasilan anak kita dalam belajar itu dipengaruhi beberapa faktor. Lah niki faktor yang pertama, niki nggih kula badhe cerita. Niki faktor yang pertama itu tempat. Niki. Tempat itu mungkin tempat kelahiran kita atau tempat yang mendukung bahwa anak-anak kita itu bisa belajar dengan nyaman, dengan teduh, dengan tenang. Nih. Pertama dulu ya, saya pengen cerita. Di Mekah itu ada seorang ibu-ibu namanya Ibu Fakhitah. Ibu Fakhitah itu ya, itu salah satu penduduk Mekah yang sedang hamil, sedang mengandung. Itu ternyata kemudian mendapatkan keberuntungan, mendapatkan anugerah, diberi kesempatan untuk masuk ke Ka'bah. Masuk kemana Bu? Ke Ka'bah. Ternyata sampai di dalam Ka'bah, Ibu Fakhitah ini melahirkan. Melahirkan putranya di dalam
Ka'bah. Nah ini jarang-jarang ini ya. Di Mekah aja ya, itu baru hanya seorang ibu yang namanya Ibu Fakhitah yang diberi anugerah oleh Allah untuk bisa melahirkan di dalam Ka'bah. Ya jangankan dalam Ka'bah, ning jero masjid wae orang-orang. Yang banyak itu malah di rumah sakit, di rumah bidan, kadang-kadang malah nang toilet. Lah ini luar biasa. Nah, luar biasa ya, sampai karena tempat kelahirannya di tempat yang penuh berkah ini ya, di tempat yang penuh yang suci ini ya, akhirnya Ibu Fakhitah itu melahirkan seorang anak yang diberi nama Hakam bin Hizam. Nah, Hakam bin Hizam itu ternyata kemudian menjadi seorang perawi hadis, seorang yang meriwayatkan hadis, dan satu-satunya rawi hadis yang meriwayatkan hadis tentang ayat Al-Quran, la yamassuhu illal mutahharun. Nah ini karena dampak apa? Dampak tempat. Karena waktu itu Hakam bin Hizam dilahirkan di tempat yang penuh berkah, di tempat yang penuh, yang mulia, di tempat yang suci. Niki salah satu faktor. Nah, faktor yang kedua itu adalah tempat di mana kita ditumbuh besarkan, ditumbuh kembangkan. Lah, ini contoh yang paling konkret ya ini ya, adalah pondok pesantren, lingkungan madrasah, lingkungane para kiai, lingkungane para tiang-tiang soleh, lingkungane para ustadz. Ini juga yang bisa mengantarkan dan bisa menumbuh kembangkan anak-anak kita menjadi anak-anak yang bermoral. Bukan saja pinter, tapi nopo? Bermoral, berakhlak, beretika. Lah niki kula badhe cerita. Dulu, nah ini. Dulu ada tokoh kita itu namanya Umayyah bin Abdul Aziz. Ini orang Afrika. Ya. Orang Maroko, nah ini, ya, hidup 20 tahun di Maroko. Kemudian dia pindah ke Mesir sampai umur 40 tahun, ya. Umur 40 tahun itu di Mesir. Memasuki 40 tahun ke atas, nah ini 40 tahun sekian, Umayyah bin Abdul Aziz ini melakukan tindakan kriminal, melakukan kejahatan. Akhirnya oleh pemerintah Mesir dipenjara. Dipenjara ini. Umayyah bin Abdul Aziz. Dipenjara lah, ini yang aneh ibu-ibu. Niki aneh nih. Penjara teng Mesir niku malah mboten kados penjara teng Sukamiskin ngoten niku mboten. Sengien niki nggih, sengien. Zaman sengien niku penjara teng Mesir niku malah bentuknya niku perpustakaan. Jadi di dalam penjara niku yang ada itu kitab-kitab semua, buku-buku. Lah niki Umayyah bin Abdul Aziz menjalani masa hukuman itu selama 20 tahun. Di dalam penjara yang isinya buku-buku dan kitab-kitab. Ternyata bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia. Setelah keluar dari penjara, Umayyah bin Abdul Aziz itu mencari seorang yang alim, pinter. Seorang yang luar biasa kepakarannya. Meskipun tidak dalam bukan kepakaran dalam bidang agama, tapi kepakaran dalam bidang ilmu umum. Tapi luar biasa. Lah ini berarti yang bisa menciptakan seseorang itu menjadi alim, menjadi orang pinter, menjadi orang yang pakar, ya. Itu ternyata juga karena faktor apa? Tempat. Nah, ini karena tempatnya di penjara, tapi penjaranya banyak perpustakaannya, artinya banyak kitab-kitabnya. Nah ini juga bisa menjadikan seseorang itu apa? Alim, pintar, sukses. Contoh lagi, ya, saya ingin memberikan contoh meskipun ini tokoh kontroversial ini di mata warga NU, ya, tapi nggak apa-apa ini saya buat contoh ini ya, karena ketokohan beliaunya. Ya. Ini tokoh kita yang selanjutnya adalah Ibnu Taimiyah. Wah, niki nggih. Terus saya warga NU niki Ibnu Taimiyah niki jadi tokoh atau momok yang menakutkan ini, nggih. Karena terus saya anti ziarah, nggih, anti tahlil, pokoknya anti semua kegiatan kita yang biasa kita lakukan niki Ibnu Taimiyah niku terus saya anti. Padahal niki
Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia. Niki Ibnu Taimiyah niki nggih. Niki pengagum besar Syekh Abdul Qadir Jailani. Niki siir-siire Syekh Abdul Qadir Jailani banyak dikutip oleh Ibnu Taimiyah, tokoh yang kita benci ini. Beliau itu dalam berfikih mengikuti madhab Ahmad Ibnu Hambal, seperti Syekh Abdul Qadir Jailaninya itu juga dalam berfikih mengikuti fikihnya Ahmad Ibnu Hambal. Meskipun kadang-kadang dalam memberikan fatwa, Syekh Abdul Qadir Jailani itu kadang-kadang berfatwa menggunakan madhab Syafi'i. Lah niki Ibnu Taimiyah niki itu dikubur di Damaskus. Nah, saya ini alhamdulillah bapak-bapak, ibu-ibu, meskipun Ibnu Taimiyah niku anti ziarah, tapi kula niku meksa, pokoknya nek wonten wekdal ada kesempatan saya itu selalu ziarah ke makbaronya itu. Enggak apa-apa dianya marah dalam kubur juga. Ini nggih. Ini ku kaleresan piyambak niku disareaken di lingkungan kampus Damaskus University. Jadi kalau pas ada waktu saya istirahat atau apa saya ziarah yo ya mboten kedah tahlil kados panjenengan teng Indonesia. Pokoknya kula kirim Fatihah lah ngoten niku. Nah ini padahal niki tokoh terus saya anti nopo? Anti ziarah niki. Memang terjadi paradok. Oh, paradok niku nopo nggih, bingung niki. Terjadi apa? Kesimpang siuran niki nggih. Apakah memang Ibnu Taimiyah itu memang anti ziarah atau barangkali informasi yang kita terima belum sepenuhnya lengkap. Nah, ini perlu menjadi analisa teman-teman atau santri-santri atau para kiai-kiai muda ini. Lah niki tokoh kita Ibnu Taimiyah niki itu di penjara. Tetapi ternyata di dalam penjara niku tidak mengurangi sregepe piyambake sinau. Tidak mengurangi kreativitas beliau untuk menulis. Justru semakin semangat. Nah ini makanya banyak penjara-penjara itu melahirkan tokoh-tokoh termasuk Ibnu Taimiyah. Lah Ibnu Taimiyah niki malah justru beliau bisa menciptakan karya, ngarang kitab, nganggit kitab niku pas piyambake wonten teng penjara, kitabnya sangat populer, mungkin sampean nggih dereng nate ngertos, dereng nate mireng napa malih maos. Nggih, niku wonten kitabe As-Saiful Maslul ala Syatimir Rasul, bahwa hukuman mati bagi mereka-mereka yang mencaci Rasulullah. Ah niku kitabe napa karya Ibnu Taimiyah. Lah niki wonten cerita menarik malih tentang Ibnu Taimiyah niki. Ibnu Taimiyah itu punya kebiasaan baik. Lah niki yang kita contoh ini ya, bukan fatwa anti ziarah kuburnya, bukan. Ini ada sikap lakunya Ibnu Taimiyah yang mungkin patut kita contoh. Ini juga sebagai bentuk beliau bisa mensuri tauladani akhlake Gusti Kanjeng Nabi. Niki Ibnu Taimiyah niku nek dalu Jumat niku kan piyambake jumenenge teng Damaskus niku. Nek dalu Jumat Ibnu Taimiyah niku mesti keliling di semua rumah sakit yang ada di Damaskus. Itu keliling. Masuk ke ruang rawat inap itu ya. Ke pasien-pasien yang di rumah sakit yang ada di Damaskus niku piyambake mlebet niku. Bukan hanya masuk ya, menengok pasien yang ada di rumah sakit baik yang dikenal oleh beliau atau tidak, itu sama beliau dimasuki semua, ditengok. Bukan hanya ditengok ibu-ibu, diberi pesangon, Pak cepat sembuh Pak, itu keluarga Bapak sampun nenggo teng griya, pun panjenengan enggal lujeng, enggal sehat malih, terus enggal wangsul malih teng griya panjenengan, dipun tenggo kali keluarga panjenengan, pun niki artone ngangge bayar rumah sakite, pun niki artone ngangge tumbas obate, niki tuh ngangge teng lebe, niku luar biasa. Niku Ibnu Taimiyah setiap malam Jumat niku piyambake keliling-keliling teng rumah sakit kang wonten teng Damaskus. Dados zaman sengiyen niku njiwon sampun wonten BPJS menika. Tapi BPJS ngagem BPJS sinten? Ibnu Taimiyah. Malah prosedurnya nggih mboten ribet kados teng Indonesia ngeten iki. Langsung niku nggih cash. Nih uangnya, berapa kebutuhannya, berapa buat bayar rumah sakit. Lah niku nek teng Indonesia nggih. Teng Buntet, teng Cirebon khususnya niku mboten wonten niku, nggih.
Kula piyambak niki kang terose alumni luar negeri, terose pengasuh pesantren, nggih wonten kang nimbali kula kiai. Kula dereng nate ngoten niku, Pak. Dereng nate kula keliling-keliling napa teng rumah sakit tengok pasien ngoten niku. Dereng nate kula napa malih maringi amplop ngoten niku niki ngangge napa tumbas obate, niki ngangge bayar rumah sakite. Dereng nate kula ngoten niku. Lah niki luar biasa niki. Sikap dan lakuwe napa yang dicontohkan oleh sinten Ibnu Taimiyah. Lah niki karena tempat. Nah niki nggih. Ini karena apa? Tempat. Lah tempat kang taksi wonten yang masih bertahan teng Indonesia yang bisa mencetak generasi-generasi yang berakhlakul karimah, yang punya budi pekerti, yang punya sopan santun, itu hanya pesantren. Pramila nek wonten pesantren-pesantren nggih napa niku sakmenika niku nek pesantren-pesantren itu sekarang ini ya fenomenanya juga ada sekolah umume nggih wonten pengaosane. Itu mungkin bagian dari kebutuhan zaman. Nggih mboten napa-napa. Kang penting sekolahe nderek pesantren. Sanes pesantrene nderek sekolah. Lah niki kados teng Buntet niki nuwun sewu niki sudah mengalami pergeseran nilai, nggih. Teng Pondok Buntet niki pondok sepuh niki nggih, berdiri 1700 sekian. Tapi sekarang saya melihat sudah mengalami pergeseran. Santri-santri menika nek mondok niku targete niku napa ijazah. Pokoknya meskipun ngaose dereng khatam, Qur'ane dereng khatam, niku mesti akhirnya nggih boyong. Pun ngoten malih kadang-kadang, nggih kadang-kadang niki mboten sedanten niki nggih. Kadang-kadang tiang sepah wali santri niku nggih radi curang mondokaken anake niku. Nggih, radi curang. Pokoknya putrane napa putrine kang otake pas-pasan, kang mboten patiyo pinter, mboten patiyo cerdas, mboten patiyo limpat, niku mesti dibuat teng pesantren. Lah putrane kang otake cerdas, kang encer ngoten niku mesti nggih didaftaraken teng sekolah-sekolah unggulan. Lah yang lebih ekstrim lagi nggih, kang kurang ajar malih niku ibu-ibu niki nggih. Nek anake niku napa? Beling, ngertos beling nggih. Nakal ngoten niku malah dados niku ancaman. Kowe nek nakal terus tak pondok nah kiai. Lah niki malah justru akhirnya kang kata teng pondok niku nek napa niku kang mondok niku kang kata niku kang otake pas-pasan kali kang nakal. Lah niki nggih. Tapi nih kados kawula ngeten niki nggih wong pancen pondok niku kados bengkel, Bu. Nggih, kados bengkel. Nek kados bengkel niku nggih kerusakan napa mawon nggih akhirnya ya kula tampi. Lah niki bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia. Lah niki wonten malih. Itu bukan hanya perane kiai. Ben anake panjenengan, putrane panjenengan niku sukses. Hasil maksud dados generasi yang soleh lan soleha niku mboten hanya sekedar tugasnya kiai, jenengan titip teng kiai terus sampun pun Pak Yai terserah panjenengan, putra kula niku badhe dipun ijo, badhe dipun abang, badhe dipun putihaken, badhe dipun irengaken pun monggo kula pasrah, mboten ngaten. Untuk mendukung suksesnya atau terselenggaranya atau terciptanya generasi-generasi yang soleh dan soleha niku nggih jenengan kedah mendukung dari sisi yang lain. Mboten hanya sekedar materi, Bu. Nggih. Mboten hanya sekedar materi, pun jenengan titipaken putra-putrane panjenengan, putri-putrine panjenengan teng pondok, teng para yai, teng para ustad niku nggih. Niku akhlak nggih, niki akhlak niki nggih. Mboten hanya sekedar mendidik akhlake putrane panjenengan jenengan pasrahaken teng kiai. Tapi panjenenganipun nggih tetep akhlake kedah sae teng para guru, para kiai, para asatidz, para alim, para ulama. Niku nggih tetep kedah sae. Itu juga dalam rangka membantu ya, membantu supaya anak-anak kita sukses menjadi wong pinter,
wong kang soleh lan soleha. Karena dengan kesopan santunannya panjenengan, dengan beretikanya panjenengan, itu akan menciptakan, menumbuh kembangkan ridhone para yai, para guru, para asatid. Nah, dengan ridho niku mangke putra-putrine panjenengan insyaallah dados generasi-generasi yang sukses. Mboten sukses ilmune mawon, mboten sekedar pinter, tapi bener. Lah nek sengiyen niku, nek sengiyen niku kathah tiyang bener tapi mboten patiya pinter. Maksudnya ngeten, pinter niku mboten modern. Nek pintere pinter, tapi mboten apa? Modern. Kados kawula niki nggih, meskipun termasuk generasi lah ya masih lumayan lah, masih hidup di zaman now ngeten niki nggih. Kadang-kadang kula niku nggih teng HP-HP ingkang awis-awis ngoten niku nggih, HP-HP Android napa-napa kadang-kadang kula niku mboten paham. Dados kula niku gak ada HP napa Android ngeten iki ngangge gagah-gagahan mawon ben mboten kalah kali Kang Lintune ngoten to. Padahal nggih mboten paham niku. Wis pokoke kang penting saged SMS, saged telepon. Nah niku munggah kelas malih saged WA-an pun sakniki niku. Nah. Lah niki zaman sakmenika, zaman now ngeten niki kang kathah niku napa pinter tapi mboten bener. Lah bagaimana bisa mensinkronkan, nah, bisa mensinergikan keduanya antara bener dan pinter, pinter dan bener. Lah niki wonten malih Bu, ini ada satu kiat, ada satu cara niki radi abot niki, tapi kedah kula sampeaken niki. Pengen mboten Bu, putra-putrine putune panjenengan dados putra-putri kang soleh lan soleha. Pengen mboten? Pengen. Jenengan daftaraken teng pondok pun leres, jenengan sowanaken teng para kiai pun leres, jenengan daftaraken teng musala teng majelis taklim, kersane belajar Al-Qur'an niku nggih pun leres, jenengan daftaraken teng madrasah-madrasah niku nggih pun leres. Tapi ada satu kiat. Nah, kiat niku satu resep, satu cara. Lah niki abot tapi kedah kula sampeaken niki. Niki tokoh kita yang kedua, tokoh kita yang selanjutnya. Wah, niki tokoh-tokoh radi asing niki nggih. Mboten Imam Syafi'i, mboten napa Syekh Abdul Qadir Jailani, mboten Imam Ghazali, niki wonten tokoh malih. Mungkin sebagian kita pernah mendengar tokoh ini, namanya Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Nah, niki murid fenomenalnya Ibnu Taimiyah. Loh, waduh kiai niki Kang Yahya niku kok anu niki berarti rada Wahabi niki nggih. Referensinya kok Ibnu Taimiyah mohon lah mboten. Teng buntet niku kula niku ya tahlil, ya manakib, ya ziarah kubur. Malah nek pusing-pusing, nek mumet-mumet niku akhirnya nggih teng kuburan Bu kula niki ngoten. Mboten nggih, sekedar contoh mawon nggih. Ibnul Qayyim Al-Jauzi niku sempat ndawuhaken man haba dzamba ahadin walam yamut illa faqad fa'alahu wa yata'adda ila auladihi. Sapa wonge, lah niki, sapa wonge kang geting, ngertos geting nggih? Ah, geting niku benci terhadap orang yang berbuat dosa. Nah, niki. Maka orang itu akan dicoba, dia tidak akan meninggal dunia terkecuali dia akan dicoba melakukan dosa yang sama dan menularkan atau berdampak kepada anak-anaknya. Kula baleni malih nggih, ben jelas. Barang siapa yang mencela, membenci, mencaci maki orang yang berbuat dosa, maka dia akan dicoba tidak mungkin meninggal dunia terkecuali dia akan melakukan dosa yang sama. Wa yata'adda ila auladihi, dan berdampak juga kepada keturunannya. Oh, dados nek panjenengan ngersakaken pengen gadah anak putu kang soleh lan soleha, sampun geting kalih tiyang kang nglampahi maksiat. Loh, kados pundi Kiai? Kok mboten parang geting niku kados pundi? Kita benci sama maksiatnya harus. Tapi geting kali pelakue sampun. Nah, jangan. Karena itu apa? Tadi dampaknya itu. Ingkang sampun didawakan kali sinten Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Pancen niki wonten sejarah ya Bu. Dados Ibnul Qayyim Al-Jauzi ngendika ngeten niki nggih wonten argumennya.
punya referensi. Niki kula badhe cerita niki. Nabi Nuh. Ah niki nggih. Nabi Nuh niku usiae pinten? Usiae 950 tahun. Lah niku diangkat dados nabi piyambake niku umur 90 tahun. 950 ditambah 40. Niku berarti jumlahnya pinten, Bu? Pinten, Pak? 990. Lah niki pengen mboten, Bu, panjenengan umurnya sampai 990 tahun itu. Pengen mboten? Wah, malah ngentek-ngentekno beras wae niku. Lah niki Nabi Nuh dakwah niku niang tiyang nek dakwah niku nek tambah tahun, tambah dangu, tambah suweh niku mesti jamaah tambah kata. Mesti nek ustad-ustad teng Purwokerto niki, yai-yai nggih, para pendiri pondok niku, tambah tahun niku mestine jamaah tambah kata. Santrine kang asale namung sedoso mesti tahun ngajenge tambah kali doso. Tahun ngajenge malih tambah sampai 50. Di generasi berikutnya sampai ramai sekali sampai 200. Lah Nabi Nuh niku, lah niki. Nabi Nuh niku perjuangane tambah suwe malah santriye tambah podo mlayu. Falam yaziduhum du'ai illa firara. Ya, falam yaziduhum du'ai. Yang menerima dakwah, menerima ajakan saya, menerima pidato saya, menerima ceramah saya, yang mendengarkan dan lalu melaksanakan dan mengikuti dan lalu mempraktekkan, itu ternyata semakin tahun malah semakin apa sah? Sekedik malah tambah podo melayu, podo hilang. Lah niki Nabi Nuh cobaannya luar biasa. Sampai kebunnya dibakar, ternaknya juga dibakar. Sampai kemudian Nabi Nuh hilang kesabarannya. Sampai pada titik di mana beliau sempat marah. Lah karena lagi marah, doa niku piyambake niku radi mboten sae. Teng Al-Qur'an sampun didhawuhaken wa qala nuhur rabbi la tadar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Gusti kula suwun niki. Suwun teng panjenengan Gusti, umate panjenengan, hambane kang panjenengan kang boten mirengaken teng pesan-pesan kebaikan, boten nurut teng peraturan panjenengan, ingkang langgar rambu-rambune panjenengan, pun panjenengan binasa akan mawon. Jenengan pateni mawon sedanten, jangan disisakan satupun. Niku doae sinten Nabi Nuh. Lah niki doae pancen radi mboten sae. Doae radi mboten sae. Lah niku memang dalam kondisi emosi. Lah niki akhirnya doa niki dikabul kali Gusti Allah, dikabul, diijabahi. Salah satu cobaane lah niki nggih, amargi Gusti Nabi Nuh niki sempat mendoakan yang kurang baik, akhirnya salah setunggale cobaane niku nggih, putrane niku kang jenenge Kan'an malah termasuk yang tidak mengikuti ajaran-ajaran pun Nabi Nuh. Lah niki cobaan. Sebagai perbandingan bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia. Niki perbandingannya napa? Perbandingannya ceritanya Nabi Ibrahim. Singkat cerita nggih, niki kula badhe cerita. Nabi Ibrahim sejarahnya itu bisa memberikan pelajaran kepada kita bahwa kang jenenge urip iku ya ora seneng terus, ora sedih terus. Ora sedih terus ya ora seneng terus. Kadang ya sedih, kadang ya seneng. Lah niki Nabi Ibrahim nggih sengiyen niku jumenenge teng Palestina. Nek Palestina nate mireng Bu nggih. Ah, mireng nggih Palestina nggih. Nek kula niku mboten hanya sekedar mireng, alhamdulillah saya juga pernah berkunjung ke Palestina. Nah niki Nabi Ibrahim singkat cerita niku nggih, Nabi Ibrahim niku gadah garwa jenenge Siti Sarah. Gadah pembantu jenenge Siti Hajar. Nah ketika usia Nabi Ibrahim memasuki usia 120 tahun dan Siti Sarahnya 100 tahun, niku Nabi Ibrahim dereng diparingi putra. Dereng diparingi putra. Lah niki Siti Sarah garwane Nabi Ibrahim
Bedae Sarah nggih, Sarah zaman bengiyen niki nggih, zaman sengiyen garwane Nabi Ibrahim kali Sarah zaman now nggih, niku benten. Nek Sarah zamane Nabi Ibrahim, garwane Nabi Ibrahim kang dipikiraken niku siapa yang akan mewarisi iman saya itu siapa? Yang akan mewarisi imannya suami saya itu siapa? Yang akan mewarisi imannya pembantu saya Siti Hajar itu siapa? Kalau sampai hari ini ternyata saya sama suami saya Kang Ibrahim belum dikaruniai anak. Lah niki yang menjadi pikiran Siti Sarah niku. Mangka ingkang marisi keimanane kula kali Kang Ibrahim kali Siti Hajar niku sinten? Mboten kados Sarah zaman now. Kang dipikirakan mesti engkau Kang marisi umahku itu sinten, yang mewarisi sawah saya itu siapa, yang mewarisi toko saya itu siapa, Kang marisi mobilnya kula sinten. Lah nek zaman sengiyen mboten. Nah, akhirnya Siti Sarah niku matur kali suamine Kang Ibrahim. Niki pun jam pinten niki nggih? Setengah setunggal niki sampai jam pinten Gus niki. Kok ketinggalan pun sami saya sedanten nggih kula nggih pun saya niki nggih. Niki akhirnya matur kali suaminya Nabi Ibrahim, Kang Ibrahim, kados pundi nek jenengan cobi mawon. Kados pundi Kang Ibrahim nek jenengan dites mawon lah. Lah niki Kang Ibrahim, nggih Nabi Ibrahim tanglet, dites kados pundi sih Bu, dicobi kados pundi. Lah niku kan wonten pembantuwe kita niku Siti Hajar niku. Puntoh jenengan garwa mawon, jenengan nikahi mawon Siti Hajar niku. Siapa tahu dengan menikahi Siti Hajar kita akan mendapatkan keturunan. Nah, niki akhirnya Nabi Ibrahim atas petunjuk dan atas seizin Allah niku nikah kali Siti Hajar. Nggih ditelateni kali Nabi Ibrahim. Oh jenengan mboten usah tangger telateni niku napa. Pokoke paham lah ngoten niku nggih. Ditelateni. Buktinya ditelateni akhirnya Siti Hajar niku hamil. Sampai akhirnya babaran kagungan putra ingkang diparingi asma sinten Ismail. Wah luar biasa. Sak sampune Nabi Ibrahim kagungan putra Ismail niku luar biasa sayangnya Nabi Ibrahim teng putrane. Sayangnya luar biasa Nabi Ibrahim teng bojone karena sampun maringi saged maringi putra Ismail menika. Lah niku nggih, bojo tuane niku nggih, Siti Sarah niku nggih dangu-dangu nggih radi cemburu. Nyawang mawon saking tebih niku nggih, melihat, memandang mesranya Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar, sayangnya Nabi Ibrahim dengan putranya Ismail. Disawang terus. Sambil mengeluh. Iya, aku sih wis tuwek. Baut karo umure ya wis kendho kabeh. Wis gak enak dinggo. Wis peyot. Hajar masih nom, wis ngono iso maringi anak. Itu ternyata padahal yang memberikan nasihat atau memberikan perintah ya atau usul untuk mengawini Siti Hajar itu adalah siapa? Siti Sarah piyambak. Tapi yang wadon niku ngaten niku, nggih. Gayane tok wis nek kate kawin ya kawinno. Lah niki akhirnya Siti Sarah niku sampai sakite Bu, sakit. Cemburu nggih, sakit. Sakitnya luar biasa. Jadi sakitnya tuh di sini tuh. Sampai sakit piyambake niku mboten saged mlampah. Sarean mawon teng ranjang teng nek cara Cirebon niku amben. Nek cara mriki napa nggih? Sami nggih. Oh nggih, teng amben ngoten niku. Sarean mawon lah. Lah niki akhirnya Nabi Ibrahim nggih setunggal dinten kali dinten setunggal minggu sampai setunggal sasi niku Nabi Ibrahim pun mulai resah ningali bojo sepuhe sakit. Akhirnya Nabi Ibrahim sanjang ngendika teng istri tuane niku Ibrahim Sarah niku nggih. Bu, enggal sehat Bu. Enggal lujeng Bu. Enggal monggo nek ibu badhe ngersakaken dipun rawat teng
Rumah sakit nopo teng pundi rumah sakit kang paling awis, kang paling sae, monggo. Kang penting ibu sehat malih. Nopo ibu badhe dipun padosaken obat-obat kang paling mujarab, kang paling sae, kang paling berkualitas, kang paling ampuh. Monggo, kula siap, okay? Kang Ibrahim, suamimu itu siap untuk mencarikan obat yang paling baik, yang paling berkualitas, yang paling ampuh. Kata Siti Sarah, bener Kang Ibrahim pengen saya sehat. Bener. Enggak bohong. Bukannya Kang Ibrahim seneng kalau saya sakit. Biar lebih enak bermanja-manjaan. Bermesra-mesraan dengan istri mudanya itu. Enggak, Sarah. Bagaimanapun saya ini suamimu. Saya pengen melihat nok Sarah. Kalau coro Cirebon itu nok ya. Ibu saya pengen tetap sehat. Tetap seperti dulu lagi. Rajin lagi ibadahnya. Kalau Kang Ibrahim, kata Siti Sarah, kalau Kang Ibrahim memang menginginkan saya sehat kembali, sembuh kembali, tolong usir tuh Hajar sama anaknya itu. Keluarkan dari rumah ini. Lah itu apa kata Nabi Ibrahim? Oh saya kira obatnya kok kelapa muda katanya. Jadi ini bapak-bapak yang nggih, bapak-bapak nek bojo-bojone kita niku nggih, niki khusus bapak-bapak niki nggih. Nek bojone kita kok terus anu Kang, Pak, nek pengen bojo mali ya kono. Ah itu bodoh nek cara Cirebon niku ngapusi iku. Mesti engko ya akhirnya ya sakit niku nggih, bojone kita niku. Niki. Nggih. Lah singkat cerita niku Nabi Ibrahim nggih akhirnya niku gadah putra malih saking Siti Sarah. Niki singkat cerita mawon nggih. Gadah putra jenenge sinten Ishak. Lah niki Nabi Ibrahim itu termasuk Nabi Ulul Azmi. Nabi yang kesabarannya luar biasa. Dicaci, dimaki, dihina, disakiti, mboten nate bales. Mboten nate dendam. Malah siksaan yang terakhir atau katakanlah yang paling pedih dirasakan oleh beliau adalah ketika beliau dibakar hidup-hidup. Dibakar hidup-hidup oleh Raja Namrud dan kaumnya. Itu dibakar hidup-hidup sampai sebelum dibakar itu malaikat Jibril menawarkan untuk memberikan pertolongan kepada Nabi Ibrahim. Kata malaikat Jibril kepada Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, alaka haja?" Paham mboten, Bu? Paham mboten? Paham mesti. Nggih, mangke kula terjemahkan, kula ngertos panjenengan mboten paham niku, nggih. Terus malaikat Jibril, "Ya Ibrahim, alaka haja?" Kamu dalam kondisi bahaya, kondisi terdesak. Kamu mau nggak saya tolong? Saya selamatkan dari rencana pembakaran ini. Lah, niki Nabi Ibrahim, kalau kita ini ya, kalau kita dalam kondisi mau disiksa, terus ada dewa penolong, ada yang menolong kita, ya tentu saja kita sangat berterima kasih dan sangat welcome. Oh terima kasih, Anda telah menyelamatkan saya, Anda menjadi dewa penyelamat saya, Anda menjadi malaikat saya, mesti begitu. Lah Nabi Ibrahim buatan. Nabi Ibrahim malah jawab, "Amma ilaika fala." Aku nek butuh karo sampean malaikat Jibril, aku nggak butuh. Amma ilaika fala. Kalau saya butuh pertolonganmu, kata Nabi Ibrahim kepada malaikat Jibril, fala, saya tidak butuh. Karena apa? Kepasrahan yang total ya Nabi Ibrahim kepada Allah yang luar biasa. Menika ingkang dadosaken Nabi Ibrahim mboten butuh bantuan sinten-sinten. Lah menika nggih, ini belum pada intinya. Intinya Nabi Ibrahim dicaci, Nabi Ibrahim dihina, Nabi Ibrahim dicaci maki, Nabi Ibrahim disakiti. Malah justru Nabi Ibrahim niku nyadong doa teng Gusti Allah. Wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Gusti niki kanca-kanca kawula niki ingkang nurut teng peraturane panjenengan. Ingkang mirengaken pesan-pesan kebaikan saking panjenengan. Ingkang boten nate nglanggar teng peraturan-peraturanipun panjenengan. Niku pancen kanca-kanca kawula sedaya niku. Lah waman asani fa innaka ghafurur rahim.
Lah kanca-kanca kawula ingkang mboten nurut teng panjenengan, ingkang lampahi maksiat, ingkang melanggar rambu-rambune panjenengan, nggih kados pundi malih kula nyuwun doa teng panjenengan, mugi-mugi panjenengan kersa ngampuni, kersa ngapura teng dosa-dosanipun hamba-hambanipun panjenengan. Lah ini malah justru mendoakan supaya umatnya, supaya hamba-hamba Allah yang tidak mengikuti ajaran-ajarannya, supaya minta diampuni oleh Allah. Lah ini berdampak, Bu. Ternyata akibatnya juga luar biasa. Nabi Ibrahim melahirkan Nabi Ismail yang kemudian menurunkan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kemudian dari jalur Ishak juga menurunkan nabi-nabi Bani Israel. Lah niki pancen kang jenenge anak niku nggih dilematis. Ya. Apakah anak-anak kita itu niki menjadi aset kita yang berharga atau justru menjadi aset yang merugikan kita? Pancen dilematis. Paham dilematis? Membingungkan. Nek cara Cirebon niku ngederaken, nek cara mriki napa nggih? Keder lah, pokoke duwe anak itu kadang-kadang ngederaken. Nek pas putrane kita niku nurut, sae, wah niku seneng nggih. Nek mboten, nek kaleresan kok mboten nggih, mboten nurut, nakal ngoten niku nggih, kados pundi malih. Niku nah Masya Allah ngederaken niku nggih. Badhe dipun pateni yo dosa, badhe dipun kubur yo nyatane masih melek, badhe dipun lebetaken malih yang mboten muat mun. Lah niki pancen napa ngederaken pramila nek pengen gadah napa anak ingkang soleh lan soleha niku napa mboten kenging sengit napa geting kalih tiyang ingkang berbuat napa maksiat napa dosa. Wah niki abot niki nggih abot sangat, tapi tetep kula aturaken teng panjenengan. Lah niki soalnya kados Gusti Kanjeng Nabi niki bapak-bapak ibu-ibu. Gusti Kanjeng Nabi niku nate salat jamaah nggih teng aula napa teng musala napa teng masjid. Lah niku wangsul jamaah niku sandale ical. Lah niki nggih sandale napa? Ical. Nek kados kula nggih teng pondok kok wangsul jamaah sandale ical mesti kula ngamuk-ngamuk. Sapa kang wani nyolong sandale kiai ku? Mesti kula ngamuk-ngamuk kula. Lah Gusti Kanjeng Nabi niku mboten. Malah justru piyambake niku nyadong doa teng Gusti Allah, ya Rabb ingkana huwa muhtajan ilaihi fabarik lahu wa ingkana huwa ghairu muhtajin ilaihi faghfir lahu. Gusti nek pancen menawi ingkang nyolong sandal kawula niku pancen butuh teng sandal niku, kula aturi panjenengan paring berkah, kula nyuwun panjenengan paring berkah teng sandal niku. Tapi nek pancen kang nyolong sandal kula niku mboten butuhaken sandal niku, kula paringi panjenengan ngampuni dosane, ngapura dosane. Wah, ya niku abot nek cara kita nggih ngoten niku. Pun wonten malih cerita. Kanjeng Nabi niku nate nggih sorbane niku dicolong. Nah niki sorban kados kagungan gadhahe kula niki nggih dicolong. Ya ngapunten kang nyolong niku sinten, santriye napa pancen pengen berkah sorbane Kanjeng Nabi napa dos pundi mboten ngertos, kang penting sorbane Kanjeng Nabi niku dicolong. Lah Kanjeng Nabi begitu sadar bahwa sorbannya diambil oleh orang, itu langsung lari ngejar. Ngejar maling. Ngejar tiang ingkang nyolong mau dikejar kali Gusti Kanjeng Nabi. Farokado rokdon faqala lahu. Niki bentenek Gusti Kanjeng Nabi Muhammad kali Muhammad zaman now. Niki Gusti Kanjeng Nabi farokado rokdon faqala lahu qad mallaktuka iya. Qad mallaktuka iya. Kanjeng Nabi niku ngejar maling sembari mengatakan kepada maling itu qad mallaktuka iya, wis sorban kang kowe colong iku wis tek halalaken. Artinya tuh sudah tidak lagi menjadi barang curian yang haram. Tapi Gusti Kanjeng Nabi sampun ngalalaken apa barang curian menika dados halal. Lah nek kados kawula ngeten iki ketika ada yang mencuri, wah ya ngejar tapi bari nggawa napa? Botol.
Bari nggawa golok, nggawa napa senjata, nggawa napa mawon kang saged melukai pelaku we. Lah niki nggih sikap laku Gusti Kanjeng Nabi niki wabot niki, nggih. Apa? Lah kula mboten saged mbayangaken. Niki kula sekedar contoh niki nggih. Nek kula niki gadah motor kredit. Wau saderenge bidal teng Purwokerto badhe sowan teng panjenengan niki motor kawula niku pun kula lunasi. Lunas niki pun 3 tahun. Lah kok wangsul nggih saking Purwokerto, saking Pondok Al Ukhuwah kula saged sowan teng Gus Faiz, kula dugi teng griya kok motore kula ical. Ilang motore. Lah niki nek cara panjenengan kula badhe doa nyadong doa teng Gusti Allah, Gusti muga-muga ingkang nyolong motore kula niku jenengan paringi hidayah, jenengan paringi pitunjuk, jenengan paringi sregep malih teng musala, dados tiyang ingkang leres malih. Napa kula dongae ya Allah, muga-muga ingkang nyolong motore kula niku ditabrak dam truk. Kadose doa ingkang kula yang kita panjatkan ke Allah niku donga kang kaping pindho niku. Soale wabot ngoten niku. Nggih, pancen ngangge napa? Mencontoh atau mensuri tauladane akhlake Gusti Kanjeng Nabi niku wabot. Nggih. Jenengan saged mboten nek teng tiyang merengut kita senyum. Kangelan. Ibtasim liman qata'aka. Kita senyum ning wong kang merengut niku saged mboten? Mboten saged. I'ti liman haramaka. Berikan kita sesuatu kepada orang pelit. Kang biasane kula gak ada hajat tulis napa niku? Piyambake mboten kondangan, pas piyambake gak ada hajat kita niku sudi mboten kondangan niku. Nah, biasanya kula nggih ra diabot nggih, ngoten niku. Wong sengian mon kula gak ada hajat piyambake mboten kondangan kok. Ya ampun piyambake gak ada hajat kula ya mboten kondangan, ngoten nggih. Lho Kanjeng Nabi mboten ngoten. Makanya ada satu cerita niki nggih. Niki cerita niki anu nggih, pun saya sedanten nggih. Kula cerita ping kalih malih mawon nggih. Mugi-mugi wonten manfaate. Niki ngeten, Kanjeng Nabi niku sengian nggih. Niku ketika salah seorang tokoh munafik di Madinah namanya Abdullah bin Ubay bin Salul. Niku tokoh munafik yang biasa mengadu domba Gusti Kanjeng Nabi, yang biasa memfitnah Gusti Kanjeng Nabi, yang biasa mencaci Gusti Kanjeng Nabi, niku meninggal dunia. Setelah meninggal dunia diproses dimakamkan dan mau disolati. Karena bagaimanapun juga betapapun Abdullah bin Ubay bin Salul ini orang munafik, tapi secara zahir, secara konkret bahwa Abdullah bin Ubay bin Salul juga mengucapkan syahadat. Akhirnya Gusti Kanjeng Nabi niku ngersakaken badhe nyolati sinten jenazahe Abdullah bin Ubay bin Salul, tokoh munafik yang biasa mengadu domba Gusti Kanjeng Nabi, memfitnah Gusti Kanjeng Nabi. Niku tetep badhe nyolati, ngersakaken nyolati. Sampai Sayyidina Umar bin Khattab niku rada ngamuk-ngamuk. Ya Rasulullah, hal satu sirru ala antusalli ala rasil munafikin. Panjenengan niku badhe tetep toh nyolati niki jenazah tokoh munafik yang biasa menyakiti panjenengan, kang biasa memfitnah panjenengan, jenengan tetep napa badhe nyolati jenazah Abdullah bin Ubay bin Salul niku. Lah niki mboten tak niki ngamuk-ngamuk, marah ini, emosi Abdullah sinten Umar bin Khattab. Napa jawabe Gusti Kanjeng Nabi ibu-ibu? Ya Umar, law istaghfartu marrah au aktsar min marrah au sab'ina marrah au mi'a marrah au sab'a mi'a marrah la ghafarallahu la fa'alt. Mesti mboten paham Bu nggih. Niki jawab Gusti Kanjeng Nabi napa? Ya Umar, seandainya saya memintakan ampun kepada Allah, sekali minta istighfar, 10 kali minta istighfar, 70 kali minta istighfar, 100 kali dan bahkan sampai 700 kali, dan Allah akan memaafkan, akan memberi ampunan kepada Abdullah bin Ubay bin Salul, akan saya lakukan itu. Lah niki berarti Gusti Kanjeng Nabi niku mboten pendendam.
niku tetep ngersakaken pengen ndongaaken musuhe. Lah niki nggih. Nek kados kawula kala ngeten niki, nek kita nganggap musuh kepada seseorang dan kemudian orang itu meninggal dunia, mesti ingkang muncul yang terucap dari mulut kita itu bukan innalillahi wa inna ilaihi rajiun, malah disukuran. Oh, akhirnya yo mate jarene. Lah niki Gusti Kanjeng Nabi. Karena saking sayangnya Gusti Kanjeng Nabi teng umate, nggih. Sayangnya Gusti Kanjeng Nabi teng nopo? Teng masyarakate. Sampai Gusti Kanjeng Nabi niku diberi fasilitas oleh Allah. Fasilitas. Diberi 2 stempel. Diberi 2 stempel, di mana stempel ini surga dan neraka. Niku dijelasakan tentang hadis qudsi, ya Muhammad, lau syi'ta la ja'altu amra ummatika ilaik. Ya Muhammad, jare Gusti Allah niki dawuhipun Gusti Allah, ya Muhammad, lau syi'ta la ja'altu amra ummatika ilaik. Baka ente gelem, kamu mau, nih saya kasih 2 stempel. Masalah umatmu saya serahkan kepada kamu semua. Mau masuk surga, mau masuk neraka, terserah kamu. Itu fasilitas yang diberikan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Gusti Kanjeng Nabi mboten nampi. Nek kados kawula ngeten niki diparingi fasilitas nggih kali Gusti Allah. Wis Kang Yahya, nggih. Fasilitas 2 stempel nih, surga dan neraka. Wah, ya mesti kula cepat-cepat kula tampi nih. Kang biasa merengut kali kula stempel neraka ngoten mawon. Kang ayu-ayu, wah mesti surga kabeh ning ngene iki. Tiang-tiang kang biasa saged kula utangi, wah mesti surga sedanten. Lah niki Gusti Kanjeng Nabi Muhammad mboten nampi fasilitas menika. Apa jawabnya Gusti Kanjeng Nabi? La ya Rabb, anta arhamu bihim minni. Mboten Gusti, mboten. Panjenengan langkung sayang, langkung asih, langkung eman teng hamba-hambanipun panjenengan dibanding kawula. Lah niki akhlakipun napa Gusti Kanjeng Nabi. Lah niki bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia. Niki yang menawarkan konsep pendidikan akhlak kang lalu rasikhah, kang tumancep teng manae anak-anak kita, anak-anak didik kita, putra-putri kita, anak cucu kita. Itu hanya satu-satunya lembaga sekarang di Indonesia itu napa iku? Pondok pesantren, madrasah. Nggih. Dados niki kedah dipun jenengan rawat niki nggih, lembaga-lembaga pesantren niku. Jenengan dukungannya merawat niku napa? Didukung, didongaaken. Didukung bukan hanya sekedar donga, tapi didukung juga bagaimana kelanjutan biar lembaga-lembaga niki tetap eksis, tetap survive, tetap berdiri kokoh. Lah niki butuh dukungan panjenengan. Lah wong kiai niku nggih, kiai niku kerja niku 24 jam. Mboten angsal sertifikasi kados guru-guru ngoten niku mboten wonten. Nggih. Mboten wonten napa malih mungkin langkungan dana bos napa dana napa mboten wonten niku. Wis kiai niku kerjanya 24 jam, nggih, mboten digaji. Kadang-kadang yo dititipi anak-anak kang beling menika, kang goblok-goblok, kang otake pas-pasan. Wah, wis luar biasa perjuangannya kiai. Lah jenengan bantu, nggih, jenengan rawat, jenengan dukung. Lah niki nggih ingkang saged kula aturaken, lah sepindah malih mugi-mugi kanthi pengaosan dalu menika nggih wonten manfaatipun. Mugi-mugi sedaya kita ingkang hadir nggih teng pengaosan menika teng tempat ingkang penuh berkah nggih, mugi-mugi diparingi saged istiqomah ibadah nggih. Istiqomah niku napa? Lumintu. Lah niki kula badhe cerita sakedik saderenge doa niki nggih. Sampun nyadong kriyen dereng doa kula nggih. Lah niki Kanjeng Nabi niku nggih nek enjing-enjing niku piyambake niku biasa lenggah teng teras, pinarak teng teras kali dicopot niki. Napa nek cara Purwokerto niki Banyumas niki napa jenenge? Ketuk, kopiah nggih. Lah kopiah niku di anu teng meja niku ngeten. Lah wonten Sayyidina Umar sowan. Niki. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Kaifa ahwaluka ya Umar? Kaifa zauja, kaifal aulad, kaifa sugal? Kabarmu piye Umar? Bojomu piye? Anak-anakmu piye? Kerjaanmu piye?
Jare Sayyidina Umar, alhamdulillah ya Rasulullah, al-kullu bi khair. Alhamdulillah sedanten saya Gusti Kanjeng Nabi. Lah Gusti Kanjeng Nabi niku nggih, bentuk anatomi muka niku mboten menyeramkan mboten nggih, menyejukkan. Makanya salah satu jenenge Gusti Kanjeng Nabi niku napa? Al-Bassam. Selalu senyum. Nek kita pengen senyum niku kan harus melakukan gerakan menarik ujung bibir kanan kita ke atas, ujung bibir kiri kita ke atas, lalu baru membentuk apa? Senyum. Nah, nek Kanjeng Nabi mboten. Nah, nggih, nek Kanjeng Nabi niku pancen bentuk anatomi mukanya itu sudah bentuknya tersenyum. Nah, niki mboten medeni Gusti Kanjeng Nabi niku, tidak menyeramkan. Makanya biasa Sayyidina Umar niku guyonan kali Gusti Kanjeng Nabi. Lah niku malah tanglet teng Gusti Kanjeng Nabi, mergi kopea dicopot niku uwane Gusti Kanjeng Nabi ngertos uwan nggih, uban niku ketinggal sedanten kuatah uwane Gusti Kanjeng Nabi niku. Nggih, terus Sayyidina Umar niku matur teng Gusti Kanjeng Nabi, "Ra'aitu kasyibtaka ya Rasulullah." Ki kula tingali kok panjenengan kata uwane Gusti Kanjeng Nabi. Wah, nek santri buntet teng kula kok ngoten, Kiai kok panjenengan uwane katang. Wah, tak niku tampak nek tempiling nek cara kula niku. Lah ngenyek berarti rada ngeceh, berarti kula pun tuwek nek ngono kan. Lah Gusti Kanjeng Nabi mboten ngamuk. Mboten nyewot. Mboten emosi, malah justru menjawab pertanyaannya Umar. "Na'am ya Umar, syayyabatni suratu Hud." Yang menyebabkan saya banyak ubahnya itu karena saya membaca surat Hud. Lah niki aneh. Teng Al-Qur'an niku wonten surat kang jenenge napa surat? Surat Hud. Akhirnya malaikat Jibril tanglet malih. Walimah wa ma hiya ya Rasulullah? Kenging nopo lan ayat ingkang pundi? Nggih. Akhirnya dawuh Gusti Kanjeng Nabi, "Walladzi nafsi biyadihi ya Umar, al-ayah allati syayyabatni ala wahiyya fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak." Ayat yang menyebabkan saya banyak tumbuh ubannya itu adalah ketika Allah memberikan perintah kepada saya untuk senantiasa istiqomah. Untuk bisa istiqomah, itu saya selalu berpikir, bisakah saya menjalankan perintah Allah untuk istiqomah sampai Gusti Kanjeng Nabi kata nopo? Uwane. Lah niku nggih nek kados kita sih mboten mungkin nek uwane katang nggih mboten mikiri surat Hud mboten. Kula yakin mboten nggih. Paling nggih mikiri Pak Kiai bojo kula kok dereng angsal kerja. Pak Kiai lho kok panen kula kok gagal. Pak Kiai kok dagang kula kok sadian kula kok rugi mawon. Pak Kiai kok anak kula kok ujiane mboten lulus. Pak Kiai kok SPPE anak kula niku dereng bayar. Pak Kiai kredit kula niku dereng lunas. Pak Kiai, wah macam-macam bojo kula kok rewel. Lah niku ingkang nyebabaken napa? Uwanen. Nah, nggih mugi-mugi niki saged istiqomah nggih kanthi pengaosan, mugi-mugi kula saged sowan malih, saged dugi malih nggih dalam acara yang berbeda kalih panjenengan sedaya niki alhamdulillah kanthi difasilitasi kalih Gus Faiz kula saged sowan dumateng panjenengan niki nggih. Niki anu nggih doa kantenan ngoten nggih. Nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu ala ni'matil Islam. Lakal hamdu ala ni'matil iman. Lakal hamdu ala ni'matil afiyah. Lakal hamdu ala ni'matis sitr. Wa salli ala abdika wa nabiyyika Muhammadin fil awwalin. Wa salli ala abdika wa nabiyyika Muhammadin fil akhirin. Wa salli ala abdika wa nabiyyika Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma barik lana wa lakum fi hadzal majlis. Allahumma barik lana wa lakum fi muassisi hadzal ma'had. Allahumma barik lana wa lakum fi masyayikhi hadzal ma'had. Allahumma barik lana wa lakum fi ahli hadzal ma'had. Allahumma barik lana wa lakum fi asatidhi hadzal ma'had. Allahumma barik lana wa lakum fi ustadzati hadzal ma'had. Allahumma barik lana wa lakum fi tullabi hadzal ma'had. Allahumma barik lana wa lakum fi talibati hadzal ma'had.
Allahumma barik lana wa lakum fil hadirina fi hadzal majlis. Allahumma barik lana wa lakum fil hadirati fi hadzal majlis bi rahmatika ya arhamar rahimin ya akramal akramin ya hadiyal mudillin. Allahumma ja'alna minadz dzakirina lak. Allahumma ja'alna minasy syakirina lak. Allahumma ja'alna min ibadikal ladzina ahbabtahum fa ahabbuk ma'al afiyatit tammah wa raghadil aisi wa duna ibtilah ya rabbal alamin. Ya Rabb, ahrifna ni'amaka bidawamiha wa la tu'arrifna iyyaha bifaqdiha ya akramal akramin. Ya Rabb, in hanat rihlatuna min hadhil hayatid dunya fakarrih ilaina dunya bikulli ma fiha wamla qulubana syauqan ilaika ya dzal jalali wal ikram. Ya Rabb, in kana lana makanun fi jannatika fathabbitna thumma thabbitna hatta nalqaka wa anta radin anna wa in kana ghaira dhalik fahdina thumma hdina ya arhamar rahimin thumma ruddana ilaika raddan jamila. Ya Rabb, bihadhil munasabah wa bihadzal makan al mubarak wa bijahi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam nas'aluka ala an tastajiba du'aana. Alasta antal qail ud'uni fastajib lakum. Alas nahnu qad nad'uk ya Allah fi hadhihi as-sa'ah al mubarakah. Illam nakun ahlan li an tastajiba du'aana anta ahlun bihadhihi al istijabah. Anta bikulli ihsanin mawsuf wa bikulli ma'rufin ma'ruf. Anta rabbunal qail kullu ya'malu ala syakilatihi syakilatukal rahmah syakilatukal ijabah syakilatukal maghfirah syakilatukal minan syakilatukal ata ya rabbal alamin. Fa inna nabiyyaka Zakaria da'aka wa nadaka nidaan khafiyah fastajabta du'aah. Inna nabiyyaka Yunus bin Mata' da'aka fi dhulumat fastajabta du'aah. Inna nabiyyaka Musal Kalim da'aka fastajabta du'aah. Inna nabiyyaka Ibrahim da'aka fastajabta du'aah. Inna nabiyyaka Ayyub da'aka fastajabta du'aah. Inna nabiyyaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'aka fastajabta du'aah. Inna para kiai, para ulama, para solehin da'auka fastajabta du'aahum wa nahnu ibadukal mu'minuna bik al-multasiquna bi'atabik. Nas'aluka ala an tastajiba du'aana kama istajabta du'aahum wa ala an tuhaqqiqa raja'ana kama haqqaqta raja'ahum. Illam nakun ma balaghna sya'nahum ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin bisirri suratul Fatihah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.